Ingkang kepareng sowan menika kanca Jose tan kantun nderekaken acara pengetan lan umbul donga. Kakintun panjenenganipun sawargi Ibu tawi Mbah Yatini ingkang sampun tinimbalan ngarsaning Gusti 1000 dinten dene putra wayah wanci sonten mriku kawengku gelaring acara ngadani acara kintunan donga nenggih keluarga ageng Bapak Jaryono, keluarga ageng Pak Sujadi, keluarga Bapak Wardoyo, keluarga Bapak Jumeri lan keluarga Bapak Purwadi. Nggih anake utawa putrane gangsal. Wah, nggih kanthi donga pamuji mugi putra-putra lan wayah ingkang dipun tilaraken saking ngarsanipun Simbah Yatini tansah ngabekti marang piyantun sepuhe kanthi ndongaaken ing saben wanci. Lan putra ingkang dipun tilaraken tansah pinaringan kesabaran, ketabahan lan saged mikul dhuwur mendem jero asma piyantun sepuh. Ya, iki karang ini Mbak. Acarane pun aturaken fleksibel mawon lagune. Kintunan donga iki wujud bektine para anak-anak utawa putu-putuga marang eyangipun ingkang sampun tilar. Mula diaturake 1001 katur para lenggah monggo.